A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kitab Risalatu Syam halaman 12. Wujubi siyami Ramadan dina bagian etanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wujubu siyami Ramadan utawi iki iku wajib puasa bulan Ramadan. In mimma ing satu ne mimma saking barang wa utawi iya emak ma'lumun iku kang den kinawruhi min dini saking agama bidorurati kalawan nyata. Insya lamun puasa ing ta puasa insoma Ramadana ing ta puasa bulan Ramadan wajibun iku wajib ala kulli muslimin ing atase saban-saban wong muslim baligin kang balig akilin tur kang berakal wa wujubuhu lan utawi kawajibane saum sabitun iku kang tetep bil kitabi kalawan Al-Qur'an wa sunnati lan hadis nabi hadis sahabat wa ijma'il ummati lan ijma'e imam wa ijma'il ummati lan ijma'e imam gitu. Qala Allah Ta'ala wis ngandika sapa Allah Ta'ala limalur Allah ing ayat Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu. Ma'nane wallahu alam bil muradi syahrul Ramadhan yaiku saum ing dalam bulan Ramadan allazi unzila kang wis den turunaken pihi ing dalam syahrul Ramadan. Al-Qur'an apa Al-Qur'an hudan haleda dipituduh linnasi kadue manusia wa bayinatin lan mertelakeun ada napilan ayat kang mertelakeun minal huda saking pituduh wal furqani lan kang ambedaakeun panman mangka utawi sapa wong syahidaiku kang hadir minkum saking sira kabeh asyara ing bulan palyasumu mangka becik puasa yamanhu ing syahru. Al-Baqarah ayat 185. Oke, santai. Wa qala lan ngadau an-nabi sapa kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Muga muwi rahmatullah sapa Allah alaihi ngatasi kangjeng Nabi wasallam alan muga muwi kehormatan ya Allah kang den barengaken kalawan ngagungaken tegese ae makrunatan bita'zim gitu ya teges nama gitu tah Allah insyaallah Bima ing dalam hadis rawahu kang wis ngawriwayataken ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim bunya dan jenengaken al-Islam wa apa Islam ala khamsin ing atase 5 syahadati sawiji nekadkeun isun kang den sarupaken kalawan nyaksian
an ing satune kalaguan la ilaha iku oranana pangeran iku maujud la ilaha oranana pangeran iku maujud ilallah angin Allah wa anna Muhammadan lan satune kangjeng Nabi Muhammad abdu iku dadi hambane Allah wa rasuluhu lan dadi utusane Allah wa iqamu sholati lan ngadegakeun salat lan ngajenengkeun salat ge mangga wa itai zakati lan ngaweakeun zakat maring mustahik wa hajil baiti lan munggah haji maring baitullah wa shaumi Ramadan lan puasa ing dalam bulan Ramadan wa yajibu lan wajib shaumu Ramadan apa puasa ing dalam bulan Ramadan bi ahadi umuri khamsatin kalawan salah sawijine 5 pirang-pirang perkara al-awal utawi kang kaping awal ru'yatul hilali kuningaline tanggal lailata salasina ing dalem wengiane 20 min Sya'ban saking bulan Sya'ban bayajibu mangka wajib saumu apa puasa laman ing atase wong rahu kang wis ningali man hu ing hilal wa in kana lan sanajan ana yaman pasikon iku wong pasek qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wis ngandikalos lah wis ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing labad sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi Fa'in guma alaikum fa'akmilu iddata sya'bana salasina. Manane sumu pada puasa sira kabeh li ru'yati kadue ningaline hilal. Wabtiru lan buka sira kabeh li ru'yatihi karena ningaline kitu hilal. Pain gumma mangkalamun nan mendung alaikum ingatase sira kabeh paakmilu mangka pada nyampurnakeun sira kabeh iddata Sya'bana ing bilangan bulan Sya'ban salasina ing 30 Aeliasu tegese becik puasa kulun apa saban-saban sawiji minkum saking sira kabeh waliyabtir lan becik buka kulun apa saban-saban sawiji minkum saking sira kabeh wa qawluhu lan utawi pangandikane Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liruyati lapad liruyati pi ku teteping dalam qawluhu istikhdamun utawi bade istikhdam di dia aya bade istikhdam seklumitnya liana domiro karena satu hune domir pil awali kang tetep ing dalam awal aidatun niku babalik ala hilali ngatasi hilal hilal Ramadan ya ala hilali Ramadan ngatasi hilal Ramadan wazanila nudawi kang kaping doa ala hilali Syawal ingat ikut tetap ingat hilal bulan Syawal wala marotulan nudawi tetengger adalah tukang nuduhakeun ala dukhuli Ramadan ingat manjinge bulan Ramadan kai qadil qanadili kayak ngahurungkeun damar lampu damar kayak ngahurungkeun lampu damar gitu al mu'alaqati kang den cantelakeun bil manabiri kalon pirang-pirang menara wa darbil madafilan mikul pirang-pirang bedug wa nahwu dzalika lan saumpamane mengkono mazkurna kaiko
ka iqodil qanadili al mu'alamati bil manabir. Kadinya mazkurna bima saking barang jarot kang berjalan bi kalon mal adat wa apa adat fi hukmi ru'yati ing dalam hukum ru'yah. Jadinya ya keluar hukum ru'yah teh. Mangga teh ting tamanya ada masing-masing boga dalih rek ru'yah, rek ngaru'yah, rek hisab bieu mangga. Azani utawi kang kaping 2 iku mala sabana iku nyampunakeun bulan Saban salasina ing 30 yauman apane dina wa zalika lan ing dalem mengkono mazkurna ikmala Syabananya kayaknya ikmalu Syabana bima iku tetep ing dalem barang iza ta'asarat tatkala susah tetapi angel ru'yatul hilali apa ningali hilali gomimin karena mendung wa nahwi hilan saumpamane gomim auli adamin atawa karena orana nama metune tanggal hilal kadinya wa auli adamin atawa karena orana waladatil hilali. Hijikeun auli adami wiladatil hilali atawa karena orana metune tanggal auli istihalati atawa karena mustahile wuku ru'yati haruh hijikeun deui bae auli istihalati wuku ru'yati panjang amat cenah ieu mah budop. Ya Allah atawa karena mustahile tumibane ningali badal wiladating dalam sausane metu payutamimu mangka dan sampurnakeun syahru Saban apa bulan Saban salasina ing 30 yauman apane dina ruya wis ngariwayatakeun Ahmadun sapa Imam Ahmad wa ghairuhu liyana Imam Ahmad ana Aisyata nampi saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhuma muga mikarido sapa Allah anha saking Aisyah qalat Aisyah ing lapad kana wis ana nabi sapa Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bissawab.